mangun kum kang duhan rimang kulon Bathara Kamajaya sungkem kula mugi kunjuk. Iya ya nggih Abimanyu ulun tampa banget ing pesti taman waya nggih Abimanyu. Inggih pun ing pamundi kula saengga jimat paripe. Kamajaya anak kula nang padha slamet nggih. Inggih Rama Raja Swangkane Sekala sembah sun klunjuk Rama Ismaya. Ya, tak tampa Kamajaya. Bekti kula bekulun. Bekti kula bekulun, bekti kula pikulan. Ya tak tampa kabeh Panakawan. Nggih Angka Wijaya kula wonten adhawuh. Si raja ngupaya marang bangkene yaksa sebab ulun kang mimba yaksa mau ya nggih. Duh pukulun mawantu-wantu kula nyuwun samudra pangaksami. Dening ngantos panerwasa dhateng paduka pukulun. Ya ora dadi apa nggih Angka Wijaya. Sira bakal menyang ngendi kuluk? Inggih pukulun kula badhe ngupadi murcanipun Kakang Mas Gatotkaca. Pinanggih apa durung? Lho nggih dereng pukulun. Yen mangkono nggih. Ulun paring tuduh dina iki lumaku omong ulun bener. Lamun ana cahya nyada lanang, yedhi iku cahyane kang ora ing pringgondani ya nggih. Duh pukulun. Ngaturaken ginging penuwun kula dene padusan paripaja jembatan Punangka Wijaya. Iya nggih. Wis padha-padha kula Angka Wijaya. Gandeng sampun trocok kepareng kula pamit tulingga badhe lajengaken lampah bekulun. Muga Gusti tansah malaku munggih Angka Wijaya. Kamajaya aku go njaluk pamit bakal nderek momonganku. Inggih Rama sembah kula ingkang nderek atur Rama pukulun. Kula nyuwun pangestu. Ya, donga dinunga Kamajaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Aja dadi atimu Bagong, dewaku ora tau nyekel dhuwit. Padake menungsa wae, Gong. Dhuwit ki ora nggawa. Nggo tuku apa dewa kok nggawa dhuwit? Ali-ali nggih purun. Wah, cek mlanyang ndi-ndi mana. Bocah ngoli. Iya Bagong aja kuwatir, mengko bakal tak paringi. Ulun duwe sepatu nggon. Sepatu diwai larang lho. Ane ya ora sesak sing pun jeber ngono kok. Ya kok diambake dhewe. Gedhe kaya apa? Basa ngambake pasrahno aku. Wis ora jaturan. Punapa ta mirah ingsun
kenthonging paluwa pindho wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning sapa kakuluruk asauran samono pameh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroting aruno Gegancangan gegono temasirna sinapu dening Sumaring Kanang Surya hawa benter momor mendung weh Prabawa goreh ing madyane ana para sara nadyan to kawat parandene ing mangke wonten satingkang lagi yoga brata lah menika tawananira Narendra Pringgon dan Praban Raden Harya Kanukaca ya sang ketuka papaning Sang Hanipatmaja merbawani gara-gara kayawangan Jungkring Saloka mangkono pataning Hyang Narada
Jamniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas kulano pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrawe kang sekar kadijalado kula nuwun dereng dangwal paduka yang kula narada wayah paduka tuka ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sandhap paduka kula narada perkenjang pak bang waru dadi gareng wong oh iya nggih kula Harimbat Moja ulun tampa jeneng kita sumawar panjenengan ulun kita apa istuku ya nggih tetuka nringi bukulun kacadhong pangan kalih kapundi mestaka mugi dados jimat paribih yang bukulun sesampunipun pinarak kanthi prayogi kepareng ing wayah cumadong dawuh wonten ing kados ingkang pundi dipadu bukulun marwegi patenggan kula lah ulun nggih tetuka marmane ulun marwegi panjenengan kita kula kang sepisan paring pangestu ingkang kaping pindho paring weruh marang jeneng kita menawa dina iki kayewangan njungkring sanapa ketan manggara-gara nggih dene gara-gara mau awit kaperbawan anggon kita teteki ning nadyaning wana Parasara kene mara daging kal prasaja kaki apa ta wigatine diri kita kepadhaman ing raga semedi mati ning nadyaning Parasara kene nggih tetuka duh eyang pegulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken wigatosipun anggen kula tapa wonten ing mriki awit menapa jer paduka ingkang kulun sampun boten kewaran dumateng sedaya ingkang kula gayuh kepara ingkang wayah cumadung keterangan menapa sakinten badhe kasembadan sedaya kula menika pukulun keparing sabda oh iya nggih ya kari kaca ulun pitaken ngomong kanggo pambunganing kandha kok nggih. Nokno niki. Kulup karo kaca. Menawa kita kulup wektu iki nggayuh marang negaraning pangeran yaiku wahyu ning Senopati, tak ngono to. Lho niki. Pakar kaluhuran pukulun. Iya yang nggih iya kok. Ulun banget mangayu bagya marang lekas kita iki. Wis kita pilih minangka Senopati Ngamarta. Banjur ngupaya wimbu iki kekuwatan yaiku wujuding wahyu Senopati. Ngene nggih karo kaca. Ing tata gelar kita ngupadi tambahing kasuntusan. Nang sejatine iku mung kepara kanggo nadi marang nasib kita kulup. Kira-kira trep apa durung kita nyandang gelar Senopati Ngamarta mau nggih. Yen wis gelar mau mandang marang jeneng kita mesine kita bisa nampa wahyu Senopati nanging lamun gelar Senopati mau ora trep kita sandang pangeh lamun kita entuk gawe nampa wahyu Senopati lho nggih lho niki peluhuran dhewe kulun narada ing menika paring apa pitedah kulun ngene nggih kanggo nadi sepira ketrimaning gegayuhan kita iki ana margane kulup margi pundi ketah kula tempuh yang kulun lah urusan ana iki ana sawenehe ngreksi wektu iki topening tepining Bengawan Jamuna sakula ning Anas iki jenenge Reksi Guritna nggih Reksi Guritna kepara nyata Reksi Guritna kepengin gayuh swarga langgeng dheweke kepengin mati nanging ngangel patine kang mangkono kulup menawa kita pinter nuduhake margane Pati Siguritna mau mbok menawa dadi lantaran anggo kita bakal nampa
nugraning widi iku wis ana pati karo kaca Trikata sang Gatut Kaca Kinon mapak araka surupa Tekapira Kresna parta manah muji saktinira kahing jareng kawan-wan semunggar cita inggih Hyang Kukulut kula sendika ngestakaken dawuh yen wis agoh para ayo tetno sak lakuku temen kula ndudake papane Resi Guritno ya nggih sawise kula dherekaken Kukulun padang kasrolan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga menika Sang Hyang Narada ingkang merpeki ing patenggan kula sembah kula kunjuk kulun iya ya lun tampa bektimu Resi Guritno Kukulun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka semangka pengak Bajra manggi dhateng pun Resi Guritno Kukulun Resi Guritno apa kita sida nyusul goleng ingkang Jawata nggih ilakar kaluhuran Kukulun sangat ing pengajeng-ajeng kula mugi Kukulun Bathara Guru kasdo mituruti kados penyuwun kula Kukulun kula tak wis paring dawuh to yen ta swarga apa neraka kuwi dudu dewa ingkang nemtokake. Hawit mangerti ya. Dewa iku dudu Gusti Anggelar jagat lho nggih. Dewa ngono ya titah para beda menungsa. Lan maneh swarga apa neraka iku mung gemantung marang tumindak kita ning donya iki. Ngelingono jeneng menungsa ngono bakal ngunduh marang tandurane dhewe. Mula becik urungna wae lekas kowe Resi Guritno. Sang Hyang Narada piye sampun dados pitados sing maneh kula bilih ingkang saged nyuwargaken namung para Jawata menawi ngantos dewa mboten minangkani penyuwun kula kelampahan kayangan kula damel sungsang dawuh balik oh lange ya bocah iki oh iya Guritno yen pancen mengkono kang dadi karepmu iki ana pitukane menapa Kukulun bakal kesempatan sediamu kuwi kita bisa
ngasorake marang kadigdayaning bocah kang lemburi iki Guritno. Sikara cancut mebet ngembat watang ngraposo mungsuh sanggep jojo kantaran bau sakti dingelena prapting lantus sirna madyaning palugon we lalayak mula dewa ora gelem minangkani penyuwunku iku jebul wis ngurung jago wiring kuning paret bocah kakas pesen le tambuh parang aku wong pringgo dari jeneng Kadokaca itu tuku apa kang aran Guritno dasar kamara nyata Kadokaca ana paran bakal kesempatan antus warga langgeng yen to aku bisa ngasrake marang kadigdayanmu semono uga aku kelakonan untuk Wali Sinopati yen to aku bisa nuduhake marang marganing patimu ya pelaruta saking dosa sakura kula ya mutusa sang Sri Bapo Kadokaca murang tata sontan pikrik yen kongsi leno iki margane
Mongso kuwatumu kuwi aku. Ayo. Long-long indriya mangu mangun kong kanduhan rimang priya ngetutuka pangune kok kejoderan kowe nggih inggih Hyang Pengulun kula kewirangan Kanjeng Hyang piye to kula ngambah ndiri kauntur pangajab badhe maca jangganipun namung kula kuwalet Hyang. Oh, kuwalet. Inggih lah. Aku wis paring dawuh to, nggih. Guritno kuwi mati nang ngangel patine. Lakar kaluhuran. Pancen ora gampang golek wahyu kok, nggih. Iya. Gandeng kon akal kita ora kecunggah. Payogane akalmu gunakno, nggih. Ulun percaya yen wahyu pinasti dadi jodohmu, mesti ana swara batinmu kang nuduhake marang kemenangan mau nggih. Nggih mengestu sing ati-ati nggih. Ayo, maju. Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris bocah pringgondani aja kayong pinjungan cacakanmu kena ngopo kowe ndadak nyembah sedokan ning ngarepku mongko durung bucik kulitmu ora isin kowe duh Sang Reksi malang tuan kula nyuwun pangapunten dene kula Cemantaka wani kalian Paduka Sang Reksi kula ngrumaosi dari sepintana kajepen kula menawi katindang kalian Paduka menika do Sang Reksi Guritno kula sampun ngrumaosi kawon sampun dados watak kula bilih kula sampun ngrumaosi kawon kula kedah dipun pejahi awit menawi kula boten pejah awart anggenipun nandhang wirang ing sandhike sang kula mila monggo Sang Reksi kepareng nugel gula kula tentangan kalih ingkang pejah kula menika wau dados pancatan anggen Paduka minggah ing swarga langgeng Sang Reksi monggo kepareng mejahi lang-langing triya mangu mangun kong kanduhan rimang lerlen mau tanpa kanin Kaki Prabu Gatotkaca apa pune yang edan ketali buta wani merjaya marang sira kula sumurupa ya nggih pun kaki iki dudu wong liya tumrap marang sira kula Gatotkaca aku isih pepundhenmu dhewe kok nggih aku biyen tilah cantrike kengeyang Panembahan Begawan Manumaya ing pertapan Saptawarga
Ngerti ya kula. Cantri kengeyang ingkang cenaket kuwi cacahe ana 3. Siji yaiku Putut Pidaksaka. 2 Putut Kapisupalawa. Dene katelu niku pun kaki Putut Guritna iki nggih. Dene Putut 3 mau darbi kewajiban dhewe-dhewe kula. Kaya to. Kakang Pidaksaka darbi kewajiban rumeksa wilujenging Sang Manomayasa lan memulang ing babagan olah batin. Kakang Kapisupalawa darbi kewajiban rumeksa wilujenging pertapan Nertawu lan kabeh para cantrik memulang ing babagan pasrawungan. Denipun kaki darbi kewajiban rumeksa ing wewengkon Gunung Saptawarga lan memulang ing babagan Kanoragan. Duh Kanjeng Hyang sesembahan kula mawantu-wantu kawah nyuwun pangapunten dene kula wanoh-wani aben nyuda dhumateng paduka aksi gurindra pekunden kula. Iya. Ora dadi apa nggih, jere kabeh mau pancen tak karepake. Sabab apa? Awit pun kaki kepengin banget mirsani mungguh tekan ngendi rasa tanggung jawabing para muda ing wektu iki. Kasunyatane jebule isih ana sisaning budi utama hambek priwara ingkang dumunung ing sira kula Gatotkaca. Buktine sira nglilakake patimu tinimbang urip mung nandhang wirang. Iku mono mertelakake yen sira ora luntur ing reh kaprawiranmu nggih. Mongko saiki iki akeh-akehe tinimbang mati alung-wani wirange. Kuwi tegese kaprawiran wis ora dipersudi. Kepadha wani ngisin waton blenduk wetenge klimis lambene. Iku mono dudu wataking para luhurmu kang wis kajemone angin ya nggih. Inggih Kanjeng Hyang. Apa maneh sira kang dicalonake dadi Sutapati? Watak prawira mau kudu tok urung kepi ya kula. Aku isih kelingan nalika Kang Eyang Penemban Manomayasa paring piwulang marang para cantrik klebu pun kaki. Wis nate diparingi wewarah. Yen kepengin dadi satriya kang pinunjul, padha hanindakna darmaning satriya yaiku dedamara utawa nganggo obor catur prakara. Ing pamrih supaya kena kanggo srana mapanake marang darmaning kasatriyane. Dene obor cacah 4 iku mau kang sinebut Sudira, Susila, Anuraga lan Sambegana. Inggih Hyang. Kados pundi babaranipun Kanjeng Hyang? Mengkene surasane. Tembung Sudira iku mengku karep wani tumandang kanthi rasa tatak titis lan tanggun. Datang sumingkir saka saking pepalang lan Sambekala. Najan tinebus kanthi pecahing dada utaing ludira kudu dilakoni. Kuwi nggih munggo asebut Sudira. Nun inggih Kanjeng Hyang. Sing jeneng Susila yaiku bisa mapanake pribadining sadengah papan lan kahanan. Turta maneh ora seneng ngendhak marang gunaning liyan, kuwi jenenge susila. Nuli. Wadene Hanuraga yaiku mangko karep anut lan nyelingi marang sangkan paraning raga. Wadene raga iku mau muhung saka Sang Suksma Kawekas. Ya mung kudu eling kulub. Yen kabeh mau ngasipat ganjar. Melora mokal ora neh yen to darbe sifat apes murka lan lali. Mula sipating prajurit aja sok darbe pambek sapa sira sapa ingsun ya nggih. Watak adigang adiku-adiguna kuwi wajib diilangi kulub. Inggih Kanjeng Hyang. Dene ingkang wekasan yaiku Sambegana kang werdine wicaksana. Bisa mawas wahyaning mangsa kala, bisa ngempakake nalar lan mekarake budaya. Pun yang percaya nggih. Menawa sira bisa ngegulang damar caturwara mau, sira kaki lan para satriya mau
bakat nuntun dening Gusti Kang nyipta jagat uga tansah diayomi uripe ya nggih. Lho inggih Kanjeng Hyang. Sembah nuwun sanget peparing sabda ta paduka ingkang nyata ageng sanget pigunaipun tumrap para prajurit utamanipun kewayahipun Garwaja Hyang. Iya. Kejaba kang wis tak dawuhake ngarep sira uga aja nglalekake marang piwulinging para luhurmu kulub yaiku lamun darbe gegayewan nganggo lelandhesan sugih kang tanpa bala sekti kang tanpa waji nglurep kang tanpa bala menang kang tanpa ngasorake weweh ingkang tanpa kelangan ya nggih inggih Kanjeng Hyang aja lali kulub lan saleh tumindake menawa sira wis kelakon dadi pangarsa kulub sira ngenggonana marang sifat telung prakara yaiku siji sipating ratu tegese wicaksana hambek adil para marta kaping pindho sipating pandhita yaiku waskita persasat ngerti sadurunge winarah lan betah prihatin inggih kaping 3 sipating ngagema watak ing sipating among tani yaiku lugu jujur lan ora nggege mangsa ya nggih inggih Kanjeng Hyang wong kang wis nyekel pangwasa mono aja sok gumunan aja kagetan aja nganti aja dumeh ya nggih lho landesaning satri sejati iku wis tak sebut ing ngarep aja hadigang kaya dene kancil kang ngendelake akale aja hadigung kaya gajah kang ngendelake karosane lan aja hadiguna kaya ula kang ngendelake marang ampuning wisane inggih Hyang lan olehku ngabdi marang nusa bangsa lan negaramu kudu lelandhesan rumangsa melu andarbeni wajib melu hanggur kebi lan maneh mulak saling rasa wani ya nggih inggih iki kulub mungguh darmaning satu ingkang wajib ditindakake nggih Garwaca inggih Kanjeng Hyang mugi-mugi kewayah saged nindakaken sedaya-dayapun Kanjeng Hyang Resi Guritma waton teteken tekun mesti tekan kang sira gayuh nggih lho kejaba saka iku kulub ing tata gelar Poneyang iku nyuwun sarbolake marang Jawata ning salugune Poneyang lagi ngupaya wadah kanggo nganyarke labuhan kumeneh ya kang dipun kaki nganyarke labuhan mau kena kanggo pancadan nggonku gayuh kasuwargan jati nggih Garwaca pangrasaning Poneyang ora ana wong kang pantes dadi wadahing pun kaki mung kejaba kita kulub Garwaca mula nggih apa sekirane ana mulung ing atimu yen pun kaki bakal manitis marang kita kulub tetuka waduh Kanjeng Hyang rumaos nampi pakurmatan gesang kula bilih paduka Kanjeng Hyang Guritma kepareng manunggil kalian kula yen sami lamun nggih tuwulipun kaki enggal manunggal marang kita kulub aja kuwatir nggih pun kaki ora bakal ganggu gawe marang sira kepara malah bakal sabiyantu marang apa kang dadi gayamu nggih Garwaca Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh gandrung sembah nu Kanjeng Hyang kula tampi tangan kali iya sapungkuruku muga sira tansah manggi hayu-hayu rahayune skala dur kemendak kala sirna kaki lan aja lali jenengku nggonen salawas murid ya nggih Eyang Pekulun pangestu paduka sampun kelampahan ngasoraken Hyang Resi Guritma kepara sampun manunggil kalian kula
Gorene ngono gambar kita kulup. Lho niki. Lah ngerti ya, Ngger. Sing tak upaya wah Senopati ya gue tapi kok nggih. Waduh ya. Sujud kunjuk ngersani Gusti. Kula sampun kelaman nampi Wahyu Senopati. Iya. Tekan-tekan tekan to. Inggih. Ning ya kuwi. Golek wahyu iki pancen angel. Nek luwih abot ngreksa wahyu mau lho nggih. Lho iki. Wis ulun jemur marang kita kulup. Muga wahyu kerasan nang marang kita kulup. Lumayan makan nggih. Lho iki monggo Mbah kuning nderek atur ulun. Iki adhiku Abimanyu ingkang sowan. Meninggih Kakang Mas. Kula ngupadi mursanipun Kakang Mas Pringgondani. Sampun dados patembaya kula. Mboten badhe wangsul dhateng Plongkowati menawi dereng nderekaken kunduripun Kakang Mas Garukaca. Iya banget ing timanipun Kakang. Dene semono kasok ing tresna marangipun Kakang Yayi. Kula ninggih pun Kakang lagi ngupadi Wahyu Senopati sampun angsal damel antuk pandu ngamudi wis kasepadan pun Kakang mundi Wahyu Senopati kula nderek ngalap berkah Kakang Mas. Iya muga Gusti ngijabahi. Kula nderek bingah dinten sama kelaman amin nugrahaning Gusti Wahyu Senopati Gus. Wa Semar iya. Pomo dene nggih den kula mung sekedhik atur piweling dhateng Ndara kula Pringgondani. Dawuh apa Wa Semar? Sak sampun nampi wahyu wonten waleranipun sepisan boten kenging gepok singgol kalih wanita laminipun kawandasa dinten sak sampun pikantuk wahyu kaping kalih boten kenging tilek bayi dari bibar selapan apa ana tuladhane enten rikala wahyu cakrane ngrat tumurun pertama-tama ya lha iki wis mulai iki kakek niki pertama-tama ini. Kalau semanten manunggil dateng Raden Lesmana dipun godha kalih wanita. Lesmana mboten kiyat, wahyune oncat. Terus ngalih dateng Raden Samba. Sang Samba inggih dipun godha wanita mboten kiyat, wahyune oncat melih. Lajeng manjing dateng Ndara Wijaya. Kang Rai kiyat dipun godha wanita mboten kengguh. Lah, Lestari sayaken nampi wahyu cakrane ngrat. Mengkono, nggih. Glekang dirungokke. Aku wis mudeng ora budhek kupingku. Bapak paring dawuh to nek bar entuk wahyu ndang kumpul wong wedok 40 dina suwene. Ya iki sing dledek ning kene iki. Mula ya ora kewahyan kowe go ngomong tok walik ngono ora entuk kok malah kon kumpul 40 dina iki ora coklek boyokmu. Ya diri kaya isa nah ora isa Bagong kok dirembuki mos digugu wae niku wau sing sepisan kaping kalih enten tuladhane melih aja nganti tilik bayi yang dari bibar selapan iku tuladhane kang Rama Ndara Werkudara semanten Sang Bima nggayuh wahyu widayat wonten mergi pinanggih kalian Raden Samba kalian Paduka to iya aku kelingan lagi nah kesempatan Ndara Garukaca matur dhateng Rama yen Kang Bibi Wara Sembadra babaran miyos kakung Ndara Bima mboten kiyat ngampah jumangkah dhateng Madukara sabab
Kepengin tilik si bayi tekan Madukara, Ndara Bima nyandak mestakaning si jabang bayi. Lah, Wahyu Widayat oncat saking Ndara Bima manjing dhateng Ndarangka Wijaya. Niki mengkono nggih, ya tak istoke. Aku ora bakal kumpul wanita si 40 dina. Kiat to? Kuat. Aja to sing 40 dina. Setahun aku kuat. Lah, syukur. Sami kali kula niku. Kula pun pirang-pirang puluh tahun mboten kumpul wong wedok. Sing gampang? Iya iso ra iso ya. Kumpul tapi ya gulane wis dhuwur dadi ya. Kula nggih pun arem ati kula pun. Mboten kurang kathok sampean biyen. Tibae ngungkum pendeke dhewe. Waris. Waris. Kumpul ndeke waris. Si sapa gampang itu lurah nek penampuh ta. Iki direkam lho mau nek siarke. Iki aku iki cablaka. Cablaka. Nggih. Iya ya aku muga-muga kuat nggih pun iku. Inggih Kakang Mas pun den sampun ngajeng-ajeng kunduripun Kakang Mas amargi ingkang dipun kepiang dados Sinopati. Iya. Ora suwe aku ingkang tumuli bali Dimas. Lah sapa iki? Upama kencan mesti ora bakal kelakon kepethuk. Ora kencan jebul malah Kakang kono kene. Antasena iya. Wah, Kang ora tak jarak ketemu karo sing lunga saka praja. Lah iki Abimanyu bareng iki. Nggih Kang Mas sungkem kula katur. Tak tampa di. Lejeng Gus. Lah Petruk iki. Nggih. Ya tak tampa truk. Gas slamet nang. Ya tak tampa gong. Weh, kaya kanca sekolah Bagong iki ora bosok lho ora apa-apa padha ragile kok. Piye ta? Ha iya ta. Kono iki ragile Ndara Werkudara, aku ragile Semar. Lho, padha ragil kok, sahabat karib kok. Plek. Waduh, plek. Iya. Nek nasibe sing elek iki sugih kowe ora. Iya nek pancen ya nasib, umpama ora kanggo main ya sugih jane aku. Gandeng kokean main ndak wis. Ya kowe salah kon ngasuh ora gelem. Pehrene pengawasan iki sakarmu dhewe banting kertu ning nggon sak nggon-nggon. Lah diremke ra iso mataku. Banting dia. Ayo dinglo. Iya. Apa aja? Ora sudi. Jenenge apa? Nyemeng wis 2 kilo jamben, mangsa bodho. Mangsa bodho nggih. Ayo, rasakno iki. Kowe kuat nampani tanganku, tak sembah dalam mau. Aduh, hawane panas. Anas iki ora minggat mbuh dadimu. Aduh mati. Oh, mati aku. Wala salah. Kakang Mas, ampun sida Kakang Mas. Patur sida kula nderek Kakang Mas. Arkaca wonten dawuh, Kakang ora sida. Dheweke mung kantaka.
Sapa wis koncatan jajal lanat. Lha dipun atus pundi? Antarja kuwi ibarate kaya dene kurungan. Kurungan mengo manuke lunga ana manuk liya mlebu nyang kurungan kono ngrusak kurungan kuwi. Mekaten iya. Oh. Nembe ngertos niki, terus niki kurungane mengo. Iya. Terus manuke lunga. Iya. Terus enten manuk mlebet mriku muli. Ning liya manuk niku. Iya. Oh, kuwi manuk yak-yakan kuwi. Ditunggone dilebone. Wah. Ana kurang ajar. Iya. Lho, iki tembung tenan. Nggih, kula nggih pun mudeng niku. Mula terus ambruk tibake kelangan manuk. Saiki wis waras kakangmu. Inggih. Kan dadi wiradati ditambani. Monggo Kang Mas kula boyo Kakang Mas. Iki dadi pepeling Petruk nggih pripun? Dadi wong aja sok mengeneng mundak kodeng gampang diampiri iblis. Nek duwe apa-apa diwutahke wae karep ben enteng ning pikiran. Oh nggih. Ana gunung jalan-jalan singgawa Anoman. Wah, Anoman. Iya. Anggepmu apa kowe ngrusak ragane anak lanang? Hei, greymu. Bali ora? Ora blek buki gunung kalah. Mati pindho kowe. Wah, bola bali munyuk putih sing ngonangi. Wis mapan penak ning antara jemukane matenipun ndawa jebul malah kurang munyuk putih. Piye karepmu? Ya, Anoman. Iki aku ngoni kalah. Aku ngakoni kalah. Riyo waktu tak akah pati bro. Hadi. Ora sah kowe dadak ngancam marang para Pandhawa. Wis ana Anoman tangeh kowe nyedhaki Pandhawa. Oh iya. Wah, sida kewirangan awakku. Patutke ngaya-ya jebul Antarja di anjingi godhong. Waduh. Itu karepe dhewe angel mateni Pandhawa. Nggih para kula kabeh wae. Iki trima ngalah dhisik ya ngersapa panjenengan mateni marang Pandhawa sak anake. Liya wektu diangkah patine wae ya para kula ayo bali dhisik bali ayo. Bratasena apa? Niki sampun titipur neng gati kridanipun Kang Putra saged manani nampi wahyu ning pangeran wahyu Sintapati. Iya. Iki menika kula ngandhungaken mugi-mugi putra wayah buyut saking Eyang Raden Suweni sak kulawarga tansah manggiya rahayu nampi nugrahaning Gusti. Sak bibaring ngringgitan Eyang kakung tansah dirga yuswa sak kulawarga utaminipun Bapak Profesor Dr. Sumaryata tansah manggihi nuju ing sambi kok kasebatan sedyanipun. Iya. Dene kula ingkang ayem wajib ngrumaosi kakang ngreh kelapan saha kekiranganipun kunjuk Bapak Rektor pun sembarang nyuwun gunging samudra pangaksami suparambah sangjaning para pamriksa pin para miyarsa. Sak bibaring ngriyitan gombong manggih hayu-hayu rayune skala. Aku nekseni pinangka dados sang kula pisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka banjur ketana marang Gusti semangga Gus.